Boten ngirangi rasa hormat. Nggih, Cok. Iki akhir ngurangi rasa hormat karo Pak Haji nggih. Gandeng awake dhewe iki disowanke karo Pak Haji Yanto. Engko sak pupuh kabeh menghadap kanan maju jalan ning pelaminan kabeh. Menghadap kanan. Kanan maju kono. Kanan iki rono lho, Mas. Oh ya Ding, lurus. Lurus. Ora ngerti aturan. Oh, nepi kantos pakaian. Nggih. Apa ayo? Bablaske gugur gunung ben gayeng sisan spesial kagak Mbak Puput Semarang bergoyang ya Mbak. Heeh, selamat menemukan hidup baru. Yuk lebokke Cok.
Cok, iki mumpung ning kene pamugati diaturi mbok menawi. Perintah dari Bapak, pengantin laki-laki harus joget. Oke. Karo Lagune nyawer napa? Karo nyawer ora. Mas Zainal. Lah monggo Mas ayo lagune apa? suruh joget. Lagune napa? Ini perintah loh dari Bapak mertua. Ini amanah dari mertua. Heeh. Bapak. Mbak Puput punya lagu apa? Hah? Lagu apa? Mbaknya yang minta lagu Nemen Mas yang boleh joget. anu. Hah? Kok enggak piye to ki lah. Duh, Mbak bocor. minta. Napa Bapak yang milih lagu tapi joget? Joget aja ya. Ya. Nak lagune napa Pak? Lagune Pak. Pak Haji, lagunya apa Pak Haji? Gubuk Asmara. Jane lagune Pak Haji. Ayo. Ya iki Pak ngersake lagu ya ora apa-apa kok 2 kali. Oh iya, ya. Diaturke, Cok. Gubuk Masuk. asmara, Cok. Dados. Ya. Ya Dek Engki Gubuk Asmara. Dek Eva. Ayo dang digayengke mara tresno campur sarine emas bokel pimpinane Depa munggah ning pucuk gunung dhuwur iyanget matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu Nyanyi lagunya Gubuk Asmara Paci payo, juragane kain, Wonosari bergoyang. Sakit jong kemana-mana. Gubuk kain nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kain ngebak crita wayah wengi kanthi gagat rita disembadani nggih Pak Jiyanto nggih nanggap campur sari penyanyian jare sing tuwek gel cah nom-nom kabeh kuliah kabeh niki Sing tuwek nggur MC-ne. MC-ne takoni tuwek yo ben Lansia ya Mas. aku jek ponane Pak Haji Payo MC-ne lah ya Allah pokoknya madang sik heeh siap bar madang digayengke wis persaki sanyak teko iki Catatan sajroning ati di mana-mana
Nggih, Ndara. Teng pundi jenengan? Golek es. Panase ra umum kok. Iya, ngelak terus ya, Mas. Salaman sik ora, nyanyi saiki pongko. Ya, entekno, Mas. Lah iya Dek nyambut gayan lagi teko ngene dulure jare ponakane. Lah iya ora digayangke ditenono dolane persaki serempang. Nyanyi terus. Ya. Nyanyi terus Oke. ngomongnya kapan, Mas? Oke, catetan yo. Ini bagian jenengan loh iki. Oke. Sing nutup Pak Sukron. Catetan. Sing rapet loh, Mas. Nek nutup sing rapet. Gak kaya biasane Pak Sukron. Ayo. Biasane nek campur sari iki 3 yuta 4 yuta les pokoke. Mas. Oke. Catetan sajroning ati tatan luntur kaya merak ati aku kowe dadi karawa mergo leren ning kubuk asmara. Wes marem. Marem, Mas. Nek leres. Monggo Bapak mriki Bapak. Nangis sajroning atiku nalika sliramu sambat karo pangadina Ayo Pak Sunardi. ayo lho Pak Sing duwe boyen sing sukses.
ya Pak ya. Aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Pengendang bosok. Jajal aku. Ya, Tang. Tak gendak. Lagunya apa, Mas? GBL, budek. Oh juga galak ngono, ora parem ngono kuwi. Nah, GBL rasa aku. MC-ne mumet. MC-ne kaya celeng. Ben. Ya. Apa meneh kuwi? GBL, garwane wong liya. Mau ciro-ciro. Ilang kae jenengan ki kok ya merusak tatanan lho ya. Sing rusak rapi kan. Lah iki lambene jenengan kuwi. Ayo Dek Erik. Bersama dengan Loro Tresno Campur. angsuran. Seraginane ngentekke gending kok emang. Ning pasli kamu teko
kok marahi kok. Kiai ngono lah kecang-kecang. Ya lebake genen tutup ayo. Ning apa sliramu teko Cilik suwe lho, Pak. Suwe apa nih? Timbang gede gampang mudar wi. Suwe uyap-uyap kuwi. Ra uyap-uyap tapi kan suwe. Timbang namu gede, batune entek mudar gak iso urip. Aja lali pawelingku.
kang Ayo Mas. Yo, Jos. Moro terus untuk Anda semuanya. Sini kuyung alkalin audio sebentar. Oke cuma garangan langsung ke mata foto video setting cara penting harga milik. Haji Payo nih. Monggo Bu. Iki kadang sepuh di kanti nggo mriki nggo. Iku nyonya Haji Payo wi. Monggo monggo. Bu Ajane nggo Pak Haji nggo. Di kanti mrene lho anu. Kadang sepuh yo ya. Agungnya kancane lho pirang-pirang aku wis. Bablaske balen, Cok. Balene ben karo aku. Aku nyantai
Halo
Pripun Pak Haji Bayo? Tambah mlin apa niki?